Ayo. Ayo man. Ya iki lho kira. Bos. Ya diarani dening turang kojen. Para satriya sing ati-ati biar wae. Ana sak jroning palagan ya Pak wae. Oh. Oh. Bos. Ya. Ayo kira wis sing ati-ati kakak-kakaknya. Hop. Ya tumandang anggem-anggem ana bahan mirsang sing kalodra tidak miri sang raseksa ana bahan montan sarwi lumampah anyaket-nyaket ayo sopo Mas Sepu kalian Mas Amit laiki lho sik to ayo perang kok njalukmu piye sing kaya kancane meng lho kaya kanca perang kancane salip-salipan iki mengke mit lah iya perang mit Amit nah maksudmu ki piye kon pancane perang kok kowe ra perang terus meneng ae piye karepe? Aku ki lekas ngadeg. Kok tabane mandek ki nyapo? Kan sing jaran perang, Mas. Lah ya aku arep perang. Iki lho. Lek sing jaran perang ki sampean ya perang cah loro jajal lek perang ki piye ngono ki terus yogane ya mirsani sampean. Sing perang sing iki mang. Sing perang sing jaran. Sing jaran. Sing jarang menungso apa udu? Sing jaran ki menungso. Mosok ki. Lah iki Brayos iki mulane aku ki perange karo Seje. Dadi ngene. Seje karo sapa? Lho, iki delok lho, nyuwun sewu Mas Suprono. Lah iki apik. Iki barang langka, Mas. Barang langka, ora enek manusia berkepala tapir. Terus rumah sama aku makhluk halus lho piye? Lah kowe iki lho kene ku kok diwowo iki lho. Iki gawan. Oh, iya to. Iki gawan pabrik. Lho Mas. Gawan pabrik. Lho, sesuk ki lek arep jaran ki aja gawe rai sing iki. Nggih apa topeng wedhus. Iki lek ngene kaya wedhus kok saping. Mulane iki ki wayahe kereng-kerengan. Perang dudune sigrake awake dhewe. Loh, kaya bocah-bocah kuwi mung lho. aku sigrak dulon, cah cilik kok lek langsung ngimpet. Ayo jajal. Sik. Kowe iki jalan apa? Musik. Kok ayo Mas. Jangan. Sigrak-sigrakan. Ya kuwi mung ora sigrak. Ora sigrak kowe. Malah koyo arep maling pitik. Sing sigrak delok koyo iki lho, delok ngene iki lho, delok. Ya kendake Mas. Nah, iki kasih contoh, iki contone Mas Diro. Jos. Wah, prayen kok ya. Budaya budaya. Aman. Yo. Itu adalah yang dinamakan sigrak. Narine gagah. Sikile begagah, jajal sikile begagah. Nah. Sing apik, boyoke rada dengeng. Boyoke. Nah. Wes? Nah. Wes? Lah, bar iki maju. Nah, maju. Nek terus maju. Etek.
Sabu topeng monyet aku. Lah, aku mung wis sigra kaya ngono mosok kurang sigra.